Aku wis gak iso mikir maneh. Kebutuhan deras. Pemasukan ra ono blas. Jamane koyo ngene. Golek duit jungkir walik. Oleh koyo ra sepiro. Mungkin ancen betul solusi tekan Tohir iki. Wis tak coba ae. Muga-muga tembus lan oleh rezeki. Lho, Cak. Cak, sampean lapo, Cak? Wis meneng nduk. Dungakno cacake oleh rezeki. Engko lek tembus, kontak e dhuwit. Gawe tuku jajan karo kelambi. Lho, sampean ati ning endi, Cak? Ati budal kerja ah. Awakmu gak perlu ero. Mlebu omalan. Cacak kate grandong. Grandong. Oh, cacak ati budal ning omah grandong sing main ndek filme Mak Lampir iku aja. Guduk bulan. Kandhani mlebu omah. Ojo ganggu cacak ae. Cacak butuh konsentrasi tinggi iki. Ojo gare bulan khawatir, Cak. Gak usah khawatir, Lan. Cacak kate nglakoni sebuah ritual. Cacak mari digawe contoh Tohir. Muga-muga iso lancar sak kabeh. Wis mlebu lan, mlebu omah lan. Iya, Cak, tapi Cacak udah aneh-aneh yo. Cacak gak aneh-aneh, Lan. Mlebu omah lan. Ji salabam salabim gondrang gandring angka-angka padha metu angka papat ana ing dunya. Pulpen iki dadi penentu. Oret-oret tening dukur kertas iki. Ko angka-angka ayo. Angka papat gabungo. Ta obongno dupa gawe para angka. Tak cepakno kembang ben branang. Bim salabim. Bim salabim. Kok ambu dupa? Sopo iki ngobong-ngobong dupa? Padahal iki kudu malam jemua legi lho. Enggak ada merinding ae. Ada apa, Mbak? Coba, Ro. Kamu enggak bau dupa ta? Iya, Mbak, bau dupa. Sopo ya obong-obong dupa, masa maktun? Gak mungkin, Mbak, kalau maktun. Orang maktun udah tutupan pintu itu loh. Lagian ngapain juga, Mbak, bakal dupa dalam rumah? Ya, baik ya, Rok. Maktun ngelintrik di jero omah obong-obong dupa. Mbak, gak boleh suzon gitu. Iya, maaf. Rok, ambilin sapu itu, Rok. Oh iya, Mbak. No woman lo, Ambu, nih. Mbak, sini, Mbak. Apa, Rok? Shhh, jangan rame, sini cepetan. Apa sih, Rok? Mbak, kayaknya yang bakar dupa Pak RT deh, Mbak. Iyoi, ambue tekan kono. Terus RT iku lapo, Rok? Kok ada yang aneh sama Pak RT ya, Mbak? Coba dengerin. Kayaknya dia lagi baca mantra, Mbak. Pii, kopa kopi. Inti kopi iki dadek no poro ongko. Tembuso nomere. Meneh tak tombo ane. Ji, aji kertas. Ayo ndang mentas. Oh, Mbak tahu, Rob. Itu Pak RT lagi memuja setan. Maksudnya, Mbak? Ya, Pak RT itu meminta nomor togel kepada setan, kepada jin. Biar menang, biar tembus gitu loh. Oh, iya, aku faham maksud sampean, Mbak. Coba rasain, anginnya besar ya. Ya opo Pak RT kok iso sesat ngono, terpengaruh sopo wong iku. Ditegur aja ya, Mbak. Biar dihentikan memuja setannya, Mbak. Jangan. Nanti dia malah marah. Mbak juga takut kalau mau nyamperin ke sana. Nek sampean takut, biar aku aja yang kesana ya, Mbak. Gak usah. Mbak ada cara lain. Ayo balik ke rumah, Rok. Aku towok dadi wong kere. Saiki aku dadi wong soge. Kayak yono aku nomor sing bener. Kayak pangananmu ben santer. Cara apa, Mbak, yang mau sampean lakuin? Ada apa, Mbak, Rok? Nas, bau mulutmu itu loh. Iya, maaf. Pak RT itu lagi memuja setan di rumahnya. Hah? Jangan ngadi-ngadi sampean, Mbak. Masa iya Pak RT memuja setan?
Itu loh Nas, Pak RT lagi ritual depan rumahnya. Kalau gak percaya lihat sendiri Nas. Coba aku tak lihat Mbak. Jangan-jangan nanti kalau Pak RT sampai tahu kamu intip-intip dia marah gimana? Loh tak ajak berantem kalau Pak RT marah ke aku Mbak. Ada, jangan sok jadi jagoan Nas kalau masih nangisan. Loh hancen aku wani kalau ke Pak RT. Iki apaan sih kok malah debat dewe? Bisa gak jok rame-rame omay tutupen. Mbak kate melakukan sesuatu. Mau melakukan apa Mbak? Wis menengo yo. Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah iki iso menghancurkan ritual setan nih Pak RT. Menengo. Tak enteni. Tak enteni. Metuwo ongko. Tulis sendik di wur kertas. Tolong ono kulo Mbak. Kulo butuh rezeki. Metuwo. Matuwo. Koyo, opo ya? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Setane ngamuk iki rupane. Wah. Padahal aku sesuai langkah-langkah sing jorok ya mbek Tohir sak mantrane. Kuapok akon lakaran sih. Aneh-aneh tersesat kon niku. Apa gara-gara iki yo? Dikokon saja ndok petik Jawa. Malah tak kei ndok petik horen. Kan pikirku podo ndok petik Mbah. Kok malah merinding ini yo aku yo? Wes ka buyar-buyar. Engko setan tambah ngamuk, buyar-buyar. Lo, tetel. Nek manganku gak piring, ojo diteteli lawon nih. Rok, sekarang kamu lihat ke rumah Pak RT. Coba, ritualnya itu udah bubar apa belum? Lihat. Iya, Mbak. Habis sampean ngapain, Mbak Pak RT? Kok ada bunyi duar barusan? Tak lempar pakai batu rumahnya dari atas loteng. Serius? Jangan tertawa terlalu keras, nanti Pak RT denger. Gimana? Udah bubar, Mbak. Ternyata di piringnya ada bunga-bunganya gitu, Mbak. Loh kan? Bener, tebakan Mbak itu nggak akan bleset. Itu Pak RT lagi ritual, ya. Menyembah setan, menyembah jin untuk meminta nomor togel. Karena orang sini bilangnya itu grandong. Grandong? Ya. Emang gitu itu bisa tembus beneran, Mbak, kalau minta nomor togel ke setan? Aku nggak tahu dan nggak mau tahu soal itu dosa musyrik, dosa besar. Lo tutupin rok pintunya, kok malah dijemblang ngono. Mbak, bentar lagi aku main ke rumah temanku ya. Wes gak kate, iki jam piro kon sik kate mendayo ae nang kanca mungkah. Bentar tok, Mbak, janji. Wes gak usah paling kon kate nomai Wawan, saking kon alasan nang kanca muliane. Lah iya, Mbak, Wawan kan juga temanku. Lo kan keceplosan. Keceplosan. Gak kon ki lapose bengi-bengi nang Wawan ku ono opoe, nang Wawan ku ono opoe. Malah bengi ku gak apik, Nas, gak kesehatan. Mbak Kure, kowe gak kena dikandani ya wis. Metuo gombalanmu osongen kabeh nang Mewawan, nek perlu tak gawani beras. Tak gawani beras, gula, kopi urip ndek Mewawan. Egois sampean, Mbak. Ya wis kono budal lo. Nas, ayo bangun, udah jam 8 lo. Anas. Bangun, he. Bangun katanya jam 9 mau pergi ke kampus. Iya Mbak. Ojo iya tok lo nggo ayo. Mbak Kurek. Bangun dan ngadus, Mbak kate mbok sampah. Iya. Ayo kok bang yo. Tidur lagi ah 10 menitan kan lumayan. Mata masih sepet. Loh, penggaweanmu ta? Buai latu satanan parah dek latar. Mbak, iseng nyaponi sampe jentit-jentit kok yang ngerusoni ae. Setidaknya, kone gak iso berseni, ojo ngerusoni. Iya mbak. Hobi kok dadi wong kopros. Jukon! Aku nyapu mang sobo kon, buak rokok cetas. Selamat so, lancang kamu hari yo. Astagfirullahalazim. Dikongkon aduh sare iki yo kok iso turu maneh iku lho. Tangi. Apaan sih Mbak sampean itu? Kok pakai panci segala bikin kaget aja. Lah buka-bukaanmu iku lho angel.
Kon mang wis melek kok isone turu maneh wong dikon adus gak tandang. Kuliahmu iku mbayar duit, butuh bayar godhong. Mbok yo lek golek ilmu iku sing sregep ngono lho. Diawali dengan bismillah ngono lho. Lek ana penake uripmu iku sapa sing seneng ya kon dhewe wong tuwa mek melok nyawang, tangi adus. Iya, terima kasih mbakku atas pencerahannya pagi ini. Mbak, sebenarnya aku mau nyampein sesuatu sampean. Apa? Niatnya mau tak omongin semalam, tapi aku lupa dan ketiduran, mbak. Wis nasio, diomongno engko ae. Saiki kondang, kono lho, nang jeding. Persiapan kuliah, arek kok yo. Tapi ini penting lho mbak, jam berapa sih ini? Makanya matamu itu delon, jam 8 lebih. Kon wingi pesen kok kon bugai, katanya bakal kuliah jam 9. Kok sik melungker ndang adus. Tapi ini penting beneran, Mbak. Awas sambil nyesel. Ndang adus. Ndang adus kok ya kok nantang ah? Hah? Kok nantang? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ampuni hamba ya Allah, hamba khilaf, anceneo, pergaulan sangat berpengaruh dalam kehidupan. Wingi, aku kumpul tohir, meh terjerumus nang ilmu hitam. Ya bocah, kita cair lah, oleh rezeki yang mampengi. Astagfirullah bulan, cacak khilaf. Gak oleh rezeki mambengi gerandongi ngamuk murat marit kabeh tuh bulan gak ngerti cacak ngomong apa sih. Wis mending awakmu gak ngerti nduk opo sih cak malah gak dikai duit wis bulan mbek cacak malah gak sido tuku klambi PHP cacak PHP. Astagfirullah cacak gak PHP bulan. Mben, lek cacak duwe rezeki halal, pasti bulan tak kei duit. Segocangan nyiwak kloto, omong tok. Upin Ipin, dolen nang sawah. Wah, bulan jangan gak sumertani blas. Astagfirullahaladzim. Muga-muga aku betah nih Lombok. Aslinya yo abot. Tapi ya apa maneh? Uripku wis koyo ngene. Urip dhewe, ngontrak dhewe. Mending aku tak kerja golek koyo sing rodok gedhe. Bismillah. Mbak, aku mau berangkat kuliah dulu ya. Iya, hati-hati lo ya. Lek wayahe mulih ndang mulih, ngerti? Gak usah mampir. Selalu kalau aku mau berangkat kuliah pasti gitu pesennya tok sampai bosan aku dengernya. Lah aku iki wong tuwek, tugase yo ngelingno anak. Lek kok gak ngelingno yo wis karo karepmu. Bercanda, Mbak. Terus ini gimana mau tak omongin sekarang apa enggak? Tentang opo sih, Nas? Sing kate kok omongno iku penting opo gak? Ya, kalau dibilang penting gak penting itu tergantung sampean, Mbak. Tugasku hanya menyampaikan aja. Gare penasaran lho arek iki. Ayo ngomong di kamar ae. Wis ngomong opo? Jadi gini mbak, kemarin kan aku diajak keluar Mas Takim. Iya. Ternyata Mas Takim itu pamit mau pergi kerja ke Lombok. Hah? Iya, sebenarnya Mas Takim itu berat banget ninggalin Malang mbak. Lah kalau berat, ngapain dia punya pilihan kerja jauh Nas? Ya gini kata Mas Takim, percuma Nas, aku hidup di Malang juga sendiri. Mending aku kerja keluar pulau, cari gaji yang gak besar. Dan syukur-syukur dengan seiring waktu aku bisa melupakan mbakmu. Melupakan? Iya mbak, Mas Takim itu tersiksa batinnya. Di satu sisi Mas Takim masih sayang banget ke mbak. Dan di sisi lain mbak udah gak peduli dengan perasaannya Mas Takim. Ya gitu katanya mbak. Ya wes aku mau berangkat kuliah dulu. Sea. Mbak ini mau tanya, Mas Takim berangkat kerja ke Lombok itu kapan, Nas? Ya, pagi ini jam 10-an katanya. Hah? Pagi ini jam 10? Iya, jam 10. Ya wis, aku mau berangkat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, Mas Kim. Mas Kim, assalamualaikum. Mas Kim, masa Mas Takim wis budal, rek? Loh, lah iki lawange wis digemboki. Ya Allah, sepurane Mas Kim. Bukannya aku gak peduli ambek perasaane sampean. Tapi aku dorong siap lek sampean jauh rojok. Dan aku pun juga ero kapan nanti ku iso kebuka mana gawe sampean. Mas Kim, tapi sumpah demi apapun Mas Kim, sak jujure atiku isek sayang karo sampean Mas Kim. Mas Takim. Duh, kok anak sampean dikini dik? Mas Takim, jari sampean budal kerja nang Lombok. Iyo, KTP ku karin di kamar. Iku mang wis kate sampe terminal. Baru eling aku. Mangkane iki mulai aku ate jukuk KTP. Alhamdulillah. Loh, kok alhamdulillah? Sampean mari nangis yo. Ila, apa aku nangis? Aku teh nangis siapa? Ora ya aku ora nangis. Ora nangis. Wis pokoke sampean gak usah kerja ado. Wis ndek Malang ae. Apa kok gak oleh kerja ado? Bayarane gede lho. Wis tak mas, ojo ngeyel. Ndek Malang ae to. Nerima bayaran saonoe disyukuri ngono lho. Iya, berarti aku gak oleh budal iki. Ya gak oleh, ojo ngeyel ta lah. Meneng malang. Wis aku kate mule. Loh, kok susu balik ae ae tak terus mule nih. Aku iki nggo sepeda dhewe, Mas, nyeline ani Pak RT. Wis sampean gak usah lali nang ndi, meneng kene ae, ngerti ya? Iya, aku gak budal kerja. Apa ae sing gare sampean seneng pasti tak lakoni kok. Ya wis, aku di balik sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lek sepedaan. Lek wayahe belok ngiri, sing diurupno ratinge kiri. Ya ket biyen, Mas, lek belok kiri sing diurupno ratinge kiri, belok kanan diurupno ratinge kanan. Ya kan ono biasane mak-mak beloke kiri, ratinge sing diurupno kanan. Aku kudu mak-mak ndelurung koyo ngono. Iso. Lho, helme penakno. Cok nang nandi lho. Iya, Allahu Akbar. Wis delen tase. Salim. Cok nandi nanggi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iling lho cok nandi nanggi. Iya, hati-hati mule ne rating kiri, belok kiri. Awas koro. Iya ya. Cok nandi nanggi. Delok nang ngarep lek mlaku. Ngerti ya? Iya, ngerti. Astagfirullahaladzim. Pak. Ya helme. Ya kontake. Suwun lho ya. Dungaran saya sampean wiritan mulai aku budal sampai aku mulai durung mari lho. Iya Mbak Lel, aku mari ngelakoni kesalahan sampai demitnya ingin ngewamuk Mbak Lel. Ih, medeni urusan sampai demit-demit. Makanya urip iku sing kalem-kalem ae. Jodoh rezeki mati iku ana sing ngatur wesan. Gusti Allah lebih pinter. Dadi menungso awake dhewe iku sing biasa-biasa ngono lho. Lek wayahe salat ya salat, wayahe kerja-kerja, wayahe berdoa-berdoa, wayahe istirahat-istirahat. Ngerti ya? Iya Mbak Lel. Suwun lho, Pak. Podo-podo. Astagfirullahaladzim.